Panuwun ingkang datan pepindhan Bapak Kasun sampun maruwakan iki kanthi buka bawa sawetawis sinarengan Supranada. Kepareng katur menika Bapak Tarmuji. Oh, menika Bapak Tarmuji dari Solo dulu Kelinci Ucul kita aturkan lajengake Pak Kasun Pak Wito kalajengaken. Monggo sinarengan Mbak Yunita. Dipersilakan kepareng katur Kelinci Ucul sinarengan Supra Nada kita aturkan kangge keluarga ageng dari Solo Mbak Ika juga Pak Tarmuji. Selamat malam, selamat menikmati.
Bapak Kasun, Bapak Wito, lajeng mangke kangge selingan ngudang anak para bini sepuh dipun kersakan. Ya monggo, Bapak Kasun, Pak Wito, keparenga kasuwun dono swantenipun. Dados pundi? Ngene lho, Truk. Ya to, iki diprogram sik selamat. Iki maksudnya para-para sepuh. Selamat terus dilanjutnya ngudang anak kaki para bini sepuh monggo Mas Yuli punang di program sih selamat ngudang anak iki ala Gambyong utawa ala Jawa Timur para sepuh sepuh monggo Mas Yuli ih monggo para pegambyong jumeneng ngono yata, yata Pak De Jaiman, Pak Guru Sugeng kusuban keluarga penggambyong para mendem-mendem kabeh kuwi monggo, Pak Guru Sugeng diaturi Pak De Jaiman tapi ye, nek kaya nek uang-uang sing podo joget monggo monggo, pekusuhnya pengambiong iki poro sesepuh Pak De Jaiman Tambak Selo Pak De Waji Pak De Suroso dulure sing digawe
Nuwun sewu lho, Truk. Aku ngomong iki ben regeng swasana. Aja diangkat sik nek para-para dereng rawuh. Pak Suroso, Pak Sugeng, Guru Sugeng. Monggo. Iki dadi pora gambyong. Ayo joget. Narasati biar ae. Iki wong gerang-gerang iki kudu gambyong. Nuwun sewu Pak Petruk. Aku ya wong Solo, Gunung Kunci. Aku wong wong Solo, Gunung Kunci omahku. Tunggal kali tiga sekawan jangkep jangkat dados duda duda sampur jangkep setunggal kali tiga sekawan jangkep monggo diangkat dados kunes modanesa Prabu Kresna lintang tak lintang tak
di program saya orek-orek. Orek ya. Tergandeng lah momot tebu yen ora dijembeng ora iso mlebu. Ya ngono. Ya ngono. Ho ha, ho ha. Ha ha.